yang kami kemas dalam satu paket judul cerita Noda Perkawinan. Akan diberikan oleh peran tua gaya bersama Wa Emplot Calim Kartono. Sehari-hari yang menceritakan akan perjalanan hidup berumah tangga yang juga dihiasi akan sifat serakah antara akan harta dan tahta, dan juga masa perjalanan asmara yang tega membagi asmara cinta. Ilustrasi musik ditata Apik, A.A. Yani dan kawan-kawan. Satu paket cerita yang bakal kami persembahkan untuk Anda. Asa kami, petik yang baik, tunda yang nista. Dari pentas kebesaran, Nada Pantur mengucapkan selamat menikmati lewat satu persembahan mimbar drama Tarlik dengan judul Noda Perkawinan. Selamat menyaksikan. Wong kang paling malas sayang.
terlarang terus nak. Lalarang di gawa mati wapeto. Pengen joget sampeanku pada ngeceh ngeceh priwet ngina apa kita baling-baling anak kita wong blesak baling-baling anak kita wong orga puas nyangkol goblok ini tuh gemoyo nyangkol mikir di mata goblok ya ditarik ora wa ditarik ke orang katon didedek gurine wa. Bocok ngecek ku lek tutuk-tutuk ge kalesan bocah beli mangan pojok sekolahan. Iya dak kita nekrekel wah. Ari sirasi, ari bapak-bapak raupan kunang nanggap. Raupan tadus wah. Singa jatan goblok. Bapak raup. Iya mengkonon kunang bapak bouk kunang. Bouk palaka wah. Ning delesi ya. Dikontrak. Maksudnya sing hajat, sing hajat. Sing lagi buang hajat Jawa. Buang hajat mangan toh goblok. Bocahnya bapak tuan hajat oh, duduk buang sing lagi hajat. Duwe gawe ya wa. Sing hajatan kinang bapak ara uup. Bapak raup ya wa. Bapak raup ngundang si raki bocah kongkon sing bener-bener ning enek kongkon meriahaken hajate bapak ra uup. Sebab sirat diundang menek ising kana mene bagen tekane diudani ga ora. Ya ya wa. Ari penyanyi menang kok sih tekane awan-awan ya suk-suk ning ngono ora. Ya date Pak, wa ari penyanyi kan ayu-ayu. Ayu-ayu mulane ke bapak raup menyediakane nang spesial panganane ki. Apa je wa? Kanggo penyanyi spesial dengan bapak raup disediakna panganan pedesan bocah. Oh iya pedesan entok ya wa. Pegesan entok kanggo penyanyi. Hura, iya, pedesan maning kanggo panjak sing tukang nabu kan nak. Personil ya wa. Kanggo personil sih ku. Oh, personil kan. Iya mengkononan ku spesial pedesan maning nang. Iya ya wa. Pedesan ayam kanggo personil lho nang. Apa maning kanggo sing tekane bengi je kanggo wong tarling spesial pedesan maning nang. Hura. Iya bener wa, nah, omongnya bapak roop. Lah, weruh siraku. Spesial ya kanggo wong tarling mah. Iya, pedesan. Melas, ya melas. Melas ning ngandelengaken kaudanan teka-teka parkir angel kenang wong dagang kah. Iya, kanggo wong tarling melas nang ya, Pak. Melas nang. Iya. Melas nang, melas nang. Iya, melas nang aja khusus terutama kanggo peto. Kanggo kita jenengan bapak raup mah spesial pedesane nang pedesan wedhus ya nang. Ora, wa. Pedesan sapi aja kanggo kita makanan nang ngomongnya. Kurang pedes wa sapi mah. Rikun kanggo kita pedesan apa bapak raup nang pecut pak pecut mah kanggo nyabet trainiro bocah edan apa maning ning masalah inungan ora kurang bocah. Iya ya wa. Bapak raup menginungi penyanyi bae nganggone apa konon apa je wa spesial kanggo penyanyi Ambraja Serak nang ngapa kuno wa sprit. Oh sprit ya wa. Iya spesial maning kanggo panjak tukang nabu kari sore kan nang. Apa je wa? Inungane spesial sing ana tulisane nang warnane coklat. Apa wa tulisane wa? Coke. Coke. Coca-Cola goblok. Iya sirane coke. Iya Coca-Cola kan tulisane coke. Spesial oh. Maning kanggo bodor nang. Nah, iya bodor. Sing tekan bengi inungane wis dispesialaken nang. Spesial khusus je wa. Spesial inungane kanggo bodor manang pantak jenang. Ora wa. Oh. Ora panta ora terus bagian panta mah bokan serete botol we amberlogro ya nang aja bokat watuk je wa masih banderengane masih suwe sih masih suwe wa arikun kanggo bodor bapak raup ngupaya apa nang upaya pertamak je wa pertamak darange mobil perari bocah edan yang berada lancar ora wa amberada lancar darang range lagi rarang uyu bocah edan amber gelis ka wa amber gelis ugi ya nang ora amber gelis payu rabi amber gelis apa nang gelis dikubur edan kadang-kadang metukang kendang rada edan iya, tukang edan, suling rada edan player aja rada edan bodore gaya edan arane grup organ edan ya sampe sih ngarani wong edan aja sembarangan enang sirah berubli sisi ngaran hukum karma
Apa sih, Wak? Hukum karma kinang beli besok di akhirat baik. Ning alam dunia gak pasti ana hukum karmane. Iya tawa aja sobat kawa. Aja sembarangan, aja sembarangan. Iyo, tukang wak. Kendang, tukang butong, dam dem dam dem. Besok mati kiki ninang kenang hukum karma. Mati dipentungin dasyah ninang. Oh, aja sembarangan dengan Wak. Iki tukang suling buru beli sini. Beru beru Wak. Tukang emposi pring paspos paspos. Besok mati kiki dimposi kupingnya melembung kau deh aku. Nah, lamun sinden Wak. Nah, lamun player player dingin. Player player dingin, cacet cacet nyoloki kuen kukone besok mati nih mata nih hilang. Kena dicoloki sih. Oh, dicoloki ya Wak. Tapi bakal bodor mas aja nak. Sejene Wak. Sebab ngembulek karo artis besok mati dikembul karo widadari. Waduh, widadari tak karo tengkorak. Karo tengkorak masih raboe. Kok dingin je Wak. Apa sih nang? Ngomong-ngomong sini dur bangku kok si murup temen. Ya karuan sebab ini kena nyake lampu nang. Udah pada murup. Iya toli jesapa kuno jeneng dur panggungku. Itu tinggalin beli berutan nang. Ya masih durung kenal dengan Wak. Ari wong kene memang siapa ada kenal lah sebab sing kenal kini kene mas siapa kono. Siapa je Wak? Ki sing kenal ki Bapak Raup. Bapak Raup bari siapa Wak? Bapak Raup bari ibu duit nang. Duit? Iya. Dudu ibu duit kuno Wak. Bapak Raup ibu Dawet. Dawet masih anak pati nih Wak. Ibu Dawit. Nah, bener. Ana artine kini nang. Apa artine, Wak? Dawit iku rangda. Ku lagi acara apa konon? Acarane apa, Je, Wak? Acara pernikahan artine walimatul harus nang. Ngawinaken ya, Wak. Ngawinaken. Tulisannya beli keteng remsen ya goblok temen remsen nulisnya ya. Ya sampean sing ora bisa kono. Tulisannya ting petak tak mengkene. Ana sing dawane ya Wak. Ana sing dawan sing dengale keding nang. Ih, ana sing dengale. Mus. Mus. Musrik. Musrik edan. Hebat. Kayak ngerti Jawa. Hebat. Cang Wak, sampean bisa beli dong akan pengantin, senang pengantin, senok pengantin. Aja melang mas pengantin, yayu pengantin matak dengalakan, tak dengalakan, aduh. Dong akan Wak. Tak dong akan nang. Muslina. Nah, oli. Yayu Muslina, karo mas caskim. Bakawis ngecas, tol dikirim. Moga-moga mas pengantin yayu pengantin kinang sing lagi dari raja lan ratu sedina kinang. Iya, iya, Wak. Mang petot mah beli bisa nyumbang apa-apa orang nang. Iya, iya, Wak. Cuman bisa nyumbang doa baik. Doa, iya, Wak. Bener, moga-moga rumah tanggane mas caskim karo yayu muslinaki ketemu kelawan magpiro bocah. Artinya ketemu kelawan kelanggengan. Amin. Dari keluarga sing samawah. Artinya sakinah mawadah warohmah. Oh, sama waktu singkatan. Singkatan ya, bocah. Sampai mah pinter kuno. Eh, ya kita mah pinter singkatan sebab zaman sekin bling arti singkatan ketinggalan zaman. Cangkular takon nih sampean. Arab takon apa sih dong? Nah, lamun Jawa Barat disingkatnya apa Wak? Bakal Jawa Barat singkatannya Jabar. Jawa Barat. Jawa Barat berarti Jabar ya Wak. Ya karuan. Lamun Jakarta Selatan Wak. Bakal Jakarta Selatan singkatannya Jaksel artinya Jakarta Selatan. Namun Jakarta Barat Wak. Jakarta Barat berarti singkatannya Jakbar singkatannya Jakarta Barat. Nah namun Jakarta Utara Wak. Jakarta Utara singkatannya Jakut Jakarta Utara. Nah namun Jawa Tengah Wak. Jateng artinya Jawa Tengah. Namun Jawa Timur Wak. Jatim artinya Jawa Timur. Lamun Sumatera Utara Wak. Sumut Sumatera Utara. Nah lamun Jember Utara Wak. Apa singkatannya Jember Utara Wak? Jember Utara mah beli kegawa mancing singkatan. Ya jareku Jawa Barat. Jabar. Nah lamun Jakarta Barat. Jakbar. Lamun Jakarta Selatan. Jaksel. Lamun Jakarta Utara. Jakut. Nah Jember Utara Wak. Jembatan 5 aja digawa
kun mau beli mancing singkatan reng sekolah gawara nanan mau nikun ku Jember udah singkat ya wak gue ngedan ku nenang artinya reng ngerasa kena bunga merwata sudah bocah bungae apa coba bungae artinya seneng ketemu karo wong desa kinkinang apa kan nenang merwata ya wak ya merwata ngerasa kakeno renang sudane wak enak bapak lamun bapak raupmu mbalangi rokok di samsu telung bungkus mah kau sirang mah kebahagiaannya maling-malingannya tekannya bengina sebungkus barang anu karo karo kano renang ya genis nah iya mau kana omongnya wak bapak raup ya bapak iya bapak sing diajak di raup ini bapak raup kalau sedulur karo kita gak lagi sore gak kita kan tekannya kaudanan renang ya, khusus ya kanggo wong tarling iya iya kaya kan nanti disini sing acara nih bengekaken bengekaken tampeg maksudnya acara bengikan bengian kan nah, iya. Biasa bakat tarling malah kasih nonton kini mama sawong nang khusus bapak raup wis ngurupi wa wis ngurupi receh nang beli wa ngurupi duit ewonan kabeh ora wa hari kun ngurupi apa nang ngurupi jas pengantin wa arep roncot pengantin ya kok dan kuno artinya bapak raup menang sebenarnya mau orang tegelan kuno nang ya mau beli tegelan ya wa orang tegelan bapak raup malah gawan kuno joget-joget jadi penyanyi kuno nang oh, iya iya wa mbu jadi penyanyi mak kuno jadi bapak itu jauh gelem joget-joget jangan nama jadi tuan rumahnya bapak raup ya kah apa sih sun sengit je bapak raup mendelengakan penyanyiku pada katon keleke engko jengen teni petot bae jako siap petot nembang metu kone nembang sing enak arep ndak serawat sing esor nang oh rasane makin ki bapak raup enak masya Allah kita mah ngomong guyonan or temenan bapak raup menang telung bungkus jare gak puas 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 ladas modara modara aduh aduh gurih ya wak gurih ya wak ayo ayo menu sama tergantung amal perbuatan wak aduh aduh ada telung bungkus samsu ketaklik temenan jentik ya cah beli kuat kanggo berobati hari ini langsung geseng bae iku kecetit ya wak iya iku langsung geseng bae bapak barang anu waktuane mati kun edan durung lawas aduh matur kesuwun bapak raup wis dupai samsu telung bungkus eman baka bapak raup karo kita kinang artine masih sedulur asline manang oh sedulur tunggal bapak ya wak sirama beli werusi nang dulur tunggal mbok ya wak baka bapak raup karo petut kunang sejen bapak beda mbok oh berarti sedulur beli karu-karuan beli ya wak karu-karuan tapi ngucapakan matur kesuwun ketemu ya karo wong cikakak maning jare sinden jambu alas jambu kemuning bener wak wis lawas reng ketemu maning karo wong cikakak ku lawas jamane mbuh wis pirang abad reng ning kene iki ora alhamdulillah beli bayu geseng temenan cah wis kok wak ditambahi wak ditambahi kecetit maning dan kuno nang no. Yang mengikin kijara dayak malagi meneng ning ayo ning siapa yo bos muda mas bos. Ino pribadi Raden Mas Ino Prabangkara orang nang du rumah tangga karonok ius nah barang sekin langsung ngaran wong rumah tangga kahreng dong gak kena mau kau ora pengantin iya. Kaya bener pak kokon dari rumah tanggane sing sama wah artinya sakinah mawadah warohmah ngerti beli singaran sama wanang apa jawa singaran sakinah mawadah iku cinta lan sayang ya, lanange cinta wadone sayang berarti, lamun lanange cinta wadone beli sayang beli mungkin ketemu kelawan bahagia berarti wong loro kudu disayangi ya disayangi ning manuk bocah edan artinya saling menyayangi saling menyayangi nang. Ya wak iya mung dok delong akan sekin rumah tangga narane baik kembangane wong rumah tangga nang aja maning kita manusia sing nambekane ora nang iya bener lagi piring sing lak ambekane be kadang-kadang getrik dadi mulane reng masring marian maning sote kaken getrik bocah reng pengen kaya MC lagi sore apa je wa jamue apa wa jamue kolesom nang reng mah maksudnya lagu apa wa lagu nenang wiskin mampung jagate atis orang nang sebab bagian perintah nggak ke wong si orang perang sarang mau pada balik ya belum remas ya ke yuk nang
Kita arepan jaluk ning tukang kendang, arepan jaluk ning tukang suling, arepan jaluk ning tukang piano, arepan jaluk ning bapak raup di saweri. Lagune spesial nang. Apa konon? Lagune maru. Lagune maru. Bocah dan lagi sore kalau ditembang nang ajaran lagu maru anyar bocah. Pada beruan yang mau beli berus ya. Ayo nang. Spesial. Kampung Bapak Raup, Ibu Dawis keluarga Nang. Lan kanggo cikak kawe sing masih
masih setia karena ada bandura. Bingkis spesial kanggo sing duwe kameramen. Semoga sukses bisa menciptakan gambar sejati umbun bocah. Suling! Beran mah burat baret. Blackberry goblok temen sak. Iya mau kurang kutas mengkononan. Iki gambare ganar ya ngeke. Dudu pendokolan goblok. Baka pendokolan mesti benggol. Kunarane video call. Hah? Video call. Ayo mah pengen pendokolan. Pendokolan merdeka sirah. Ke iku gambare anak ke. Wong wadone mah sirah makin madu dua apa black berat duduk ini kasane penyanyi kari sirah siapa sih yang sejengkok kah kan mah tablet mbu kita untuk telung tablet untuk mari-mari kari sirah makan yang penyakit kan maksudnya mas sirah kusasa-sasa berat apa jareng bahasa nerang kisasa-sasa toten arep ngupai kabar karo sirah ngupai kabar nih kita ana jadwal lanyar beli payur dalang belenakan iya iya borongonku wong wadonku mau kuntas nelepong nelepong kupluk temen si siraku wong wadon nera nelepong iya wong wadon reangkan yang seberang kana reangkan yang seberang kene bakal alo-alo karena kan lepong dudun nelepong kupluk bakal wadon nera yang seberang kana siran yang seberang kene arane nelpon telepon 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 ama iti telepon goblok temen sih aku ya hari mau sih ramuninya telepon telepon angel temen ya blesak goblok pisan iya barangan aku sih raning kanakku ngupai kabar aku kabar buruk rabi nirane diperkosa majikan beli didol nih kanannya ora mati bukan rabi nirane Rabi Nira kena ngapa sih? Rabi Reyangku di PKK ingkanane ku. PKK maya berarti kunku dadi ketua pemasakanku. Esin dipecat. PHK goblok.
di PHK putus hubungan kerja. PKK sih. Bakal PKK sama ibu-ibu PKK kasih masak-masak arane ibu PKK. Jampu waktu nemuninnya pajak kita kucing kena enak kucing PKK. Ya rabi ini regoblok, cerana goblok, ya nama jodoh. Iya. Iya. Non, ayo non. Ku barang anu siraling ke anakku mau nenek rabi yang kena orang dadi pembantu rumah tangga. Dadi pembantu ning luar negeri? Oh, ning ke anakku wong wadon kuning pabrik. Oh, ning pabrik sepatu? Beli. Pabrik sendal? Ora. Kun pabrik apa? Pabrik kain. Oh, ning pabrik kain kapan? Ay, kapan dah kuna lebih? Ada kun kain apa sih? Kain, karena singana tulisannya, tulisannya kemuninya ku tembelek lor. Tembelek lor sih pabrik apa? Sing tukang gawe klambi. Sing tukang gawe klambi, duduk tembelek lor koplok. Baka sing tukang gawe klambi kan arane tai lor. Si duduk tembelek lor. Tai lor sing tukang grecek mah goblok siraku. Tua-tua ya ampun. Angel siraku ya. Iya mengkonon. Sekin wis sukses rabi nirane. Barang anu ku sira rabi reangku segaje pajak kita mah pindah bae aja mong jak kerja mengkononanku. Artinya arepan kerja sejene. Arep kerja sejene lurusin gede. Manjing beli sing gede aku nek aku. Hah? Gede hotel gede gaji ye. Hari kun kerjane ning endi sih? Pindah maning ning negara ompong. Negara ompong sih negara apa? Cina, Cina. Goblok temennya. Bakal Cina kudu diompong. Pengen diumbangi bae kun. Wong kene ki wong pinter kabeh kene. Ngomong hati-hati sirku. Iya karena negara Cina kah. Bahkan negara Cina aku duduk ompong. Bahkan Cina Hong Kong. Ompong. Loh. Hong Kong duduk ompong. Bahkan ompong masih ngelang kauntune. Ah, ikun kuda di negara lah kauntune aku no. Hong Kong, gua belum temen ya. Loh, lubu. Wih sukses nih Hong Kong ya. Barang anu nih kana mana kuda saret ayong canting jali. Kenang virus, Rabinira. Virus dah kune ape. Kun si beli sukses sukses. Kang kana maning ku dumbangi maning ning majikanku. Nyolong duit Rabinira. Ora ilok. Mbantingin anaknya majikan. Beli boro-boro banting akan majikan karo orang yang gak durung ngalami pecah belah. Hari ku napa? Ya dasare mah milik. Terus kang kono beli kanggo maning wong wadonku. Beli kanggo ning Hongkong ya. Terus barang lu segaja pajak kita ku pengen balik baik. Balik mendi maning? Ya balik ning Indonesia ininya. Indonesia. Iya mengkonon. Sirsi. Indonesia. Indonesia ininya. Indonesia. Indonesia ininya. Indonesia ininya. Kok salah sih aku. Niburi sih ya sih cangkemeh ku. Oh barang anu wis cepakin mamang kenen bae aja. Kita balik sing sabrang kana, tekang sabrang kene kita wis gawa modal. Oh wis duwe modal. Iya. Heeh. Dadi sunarpan apa sun mah? Arep kawin maning bukan. Sira kawin maning mah. Kari gak mau modal kan segitu. Maksudnya mah pengen jadi sudagar. Sudagar bawang kayak wong kene. Beli bisa. Sudagar kebo bukan dan ora. Kun sudagar apa? Sih? Pengen gak dagang ku dagang panganan mulai jam 5 sore bukae. Dagang sega kuning. Beli wis akin. Dagang sega langko. Ora, ot bisa nguleg sambele rabi riang mah. Kun dagang apa jam 5 sore? Ning kono wong wadon ngajak dagang kusing paling hebat sing paling ngetop. Oh, iya. Dagange dagang samplot. Samplot sih dagang apa keder temen ngomong karo sira ya. Karena ana sing Madura. Ya, ya. Pecel lele. Iya. Ana maning Pemalang pecel lele. Iya, maksudnya kan padane ka kono Lamongan. Pecel lele ora sing Lamongan ora. Madura nasi bebek Madura. Hari sira si samplot, samplot kan anan sing kerang, anak kepiting, anak rajungan. Lho. Siput goblok. Hah? Siput tulisannya ke SP. Aja kamu yuk. Wong proser yang nikono tulisannya samplot. Siro, tuli nemuan baca siput
iya prasada mah tulisan dekah rumah makan samplot. Angel, asalnya kene lambene bengene bagus, bengene beli ayak konon. Beli bengene mah paling paling seri-serine wong desa Gebang yakin. Tapi rusak rasa kayangken gara-gara apa? Gara-garanya apa konon? Operasi. Operasi apa konon? Operasi plastik. Keluhin plastik. Sowak sirom. Batur manganggo operasi plastik sing larang ku nganggo plastik sing murah. Dari duer. Sirok sira bogatan pengen kenalan karo wong kene. Tutu mengkonon sirariang ku. Artine jaman sekian kok wong lanang sepadha beneran. Eh? Melocot beneran. Sing mangkat kerja wong wadon kabeh. Sekian wis modern. Modern. Sebab apa? Sebab apa? Wong lanang sekian larang regane. Heeh. Aja sembarangan. Jujur larang regane. Apa sih? Wong lanang sakinku langkargane. Lakargane. Jare sapa delengen sirat dari dauda di badut organ berabine wis telu. Rainira. Reang sing beli payu ya beli payu. Oh, dari sirat nang kepikiran, iya bener. Iya. Baru orang tak pikir-pikir, iya zaman sekin wong lanang lakargane sebab apa? Iya. Sing usaha wong wadon. Wong wadon mulane kadang-kadang lok ndeleng ning pecebok kanang. Pecebok kuda ding Facebook. Iya ning kaya kurun kana gambar sing lanange nyosoni anake, lanang nyosoni anake ya. Nyosoni sedot nganggo susu sedotan. Iya, dadi kadang-kadang bener jare sira wong lanang wis lakargane. Mulane wong lanang jaman sekin mbok wong lanang, mbok wong wadone mendilak wis kewedian. Menengah bae sebab usaha wong wadon. Kudu menerima. Iya, iki conto. Perlu diconto. Bapak Bapak Raup, karo Ibu Dawit kira. Rumah tangganya ke sukses, sebab saling nerima, saling ngampura. Rumah tangganya mulanya perlu kanggo contoh, apa senajan jagat udan, angin, nanggape, nada pantura. Hebat sing Gebang paling ngetop, sing paling Gebang, sing desa Gebang paling ngetop, ngecop. Iya, orang elang kagum lo. Serap. Yuk, nang digawe lagu. Duh, kini kok dingin apa nih tak tunda. Bapak Rau pengen deleng Raini rasli aja kaya ngapa aja. Aku jalu ke halik. Menang abai wong mah. Melocot temenan sih. Ya puas ya buka kenting padu poy. Wah beragawan bulak malik. Iya ini kan getian berdarah lagi. Senda bagian meriahkan hajate Bapak Rau. Bapak Rau sing sukses reang sing sengsara. Biasanya masih raki sampai melocot mengkainan adu poy kencur. Ya kok ini mah dibanangi. Kencur sok tenang gawe kredok. Oh, ayo. Ya, nang, hormati Bapak Bapak Raup nang. Bapak Raup, ibu ya siapa kan? Ibu Dawit. Ibu Dawit. Iya. Kanggo Bapak Raup. Ibu Dawit. Ibu Dawit it Mas pengantennya ya. Mugi bengkang kok gue putu. Ya putu. Catan maning sunatan ning nada pantura ketemu karo kita wong lorok ya nang. Kakepuk lamun masih diajak. Sebab bakasan ayam mah beli seneng ning wong tukang mabokku. Konon. Barang-barangnya tukang mabok. Sira mendem bae ra beli temen beli apa? Bulan era ngedi diajak sireku beli barang mabok. Konen aja. Kang Ino aja jadi gawa ke bodor kan mabok bae ya, aya ya. Konen. Ya. Ya, nang. Salam spesial kanggo Bapak Rao, Ibu Dawit sekeluarga. Mas pengantin Jaya pengantin. Wong Cikakak sing pas setia karena dapat ora. Bikin spesial kanggo sing duwe kameramen. Sapa sing duwe kameramen? Sing duwe kameramen iki batur kita. Esuk terang esuk mandi konon setia. Setia. Rangok kena lagune dolop nang. Kerjaan
sampe tekan ngejebrung sumur gara-gara wong wadon jaman cekin. Sukses kanggo wong wadon jaman cekin menang. Pengenesi reang publik kaya kenen. Bagus pengennya ngorain ini. Ngatur dewe wis ana bagi-bagiane dewe senajan paribasane molan jungkel malik kebakat durung wektine suwi menurung ya mungkin paning lok arep menurung apa penting omonge wong tua bengi cuma kudu sering gedong sing sering gedong sebab gedonga ajak lalen dibarengi kelawan usaha iku senajan dongan yang berugul tanpa dibarengi kelawan usaha rezeki beli bakal tengah dewek nah mulane awan sabtu dolo beli arep turu luru wangsit amber gelis ketemu luru ipen tapi anak boy koda anane semur. Iya. Kejaburin sumur. Lagu kan mah. Lagu kejaburin sumur. Ajang lecek.
Syukur baturku. Bling ledek beli apa Reni Rewis blesak di ledek kapan? Blesak asing pengenang. Bagan blesak langka sing pengen. Ake sing pengen. Ake sing pengen nampak i. Iya. Udah dan. Toli biasa pak kak ngomong kak karo baturku siraku tudang tuding tudang tuding. Maksudnya mengkenen nang siraku. Lalalala. Delengen sabrang kono wana sapaku. Sabrang nanti? Sabrang konoku. Sabrang kene? Iya. Delengen. Meges mirip ora kebuang-buang aja lo. Kaya siapa? Kaya rabir yang sing durung duwe kan lo. Kosi ora kena ngomong salah. Sengit buah. Si mau. Takon nana mono. Takon nana. Ya. Noko si mau. Si mau mak. Nang apa diwara-wara noko lo? Sengit kita maning mamang. Nyengit apa sing mamang? Mamangnya raine blesa. Iblesak asing pengen ke mamangku, blesak orang. Artinya mamangku jarak kita meraihku di servis tak, mak. Di servis takin aku dompleng. Bukanlah ke servisan yang kotak paining kita, mang ramuan. Ramuan apa ku nunak? Telepong kebu. Ramuan apa? Ramuan telepong kebu. Kanggo sir. Mono. Sawak siromo. Ada ngano nih majikan bu. Raga. Ya maksudnya mah pengen didakomi, ano tuh. Takoni. Cara menakoni ku rendek-rendek kaya wong beli kiyeng. Hati-hati. Cara wong nakoni ku beli kiyeng. Cong, los. Sing gaga, sing wibawa. Sebab ning kenek senajan kita sifatnya bujang. Sifatnya pawongan. Enaknya bujang, enaknya majikan, enaknya bujang. Nah, beli enaknya majikan, beli enaknya bujang. Dalam tu majikan lagi beli enak kita kuduk ngelingaken. Konon. Delengaken reang. Siram tua-tua ke goblok. Ya pengen lah mena pinter mena dicap. Aja ngomong baik. Neng ngerengat nakoni. Paribasannya kan kita kan bujang. Bujang. Bujang enaknya majikan, enaknya bujang orang. Benar sih. Bukan majikan lagi ada masalah. Kita kan. Wajib. Delengakan kita. Mulanya bukan sirak. Lawan badannya kan dua masalah. Iya. Jago ke majikan kepada baik. Benar. Aja ngomong baik siranya. Neng. Ternawi dan bujang. Oh, ngelbak wak oyelku. Uki dong. Ciwatu. Yang kuat dingin. Kayak MC. Sabar. Nok. Non mang. Senok bu. Lamun nang apa? Nang apa pak? Sampai ngomongan nyerimpet. Ada orang mah. Sale ilate doher jadi nyerimpet. Kena kakek. Kau lesop ya mang? Kok si je dah didalangin ngap? Apa sih? Bagakin memang sangat arti ya kau lesom a. Oh, kimang sangat arti ya? Kartu dicangkem di rama. Wadon ngerti kau lesom. Meneng gak? Rangarapan dok takon ni. Nok. Non. Senaku kapan kawinnya? Sukiki sore. Lamarannya kapan? Kapan bye? Lamun tak lamar ning rang gelem. Gelem kok nenen tas nglamar dia tak edok. Rangnya aku lagi macul apa. Tapi bakal gelem karo kita mana syaratnya nok. Syaratnya apa? Bukan terang SMS-an ku HP-nya jadi kembul karo mi ya nok. Serah! Serah mah, karo majikan ke sasih gua. Lestok, orang kiyeng ada di sini. Apa jadi kembul? Saking kecemplung. Langit SMS-an barang anu nang sengit dikembul karo mi kon dikulah. Ketangguhan sih mah. Nok. Nang apa sih nok lah? Lamun bae mamang ngerasa tersungging anu tersinggung. Mang. Non. Kula kujar deang mah lagi pusing, Mang. Maning-maning pusing. Coba bayangkan bae, Mang. Kayak Kang Ino ku biasanya rong dina balik. Lawasnya tekang seminggu balik, Mang. Terus? Perangin sampai arep sebulan. Kang Ino kura teka-teka ora, Mang. Nok, singaran wong lanang kuluru usaha kanggo nyumponi keluarga. Nok aja duit silik pikir, aja ilok duit curiga sing beli-beli. Bokat wong lanang itu lu ketemu karo pegawean. Ya mudah-mudahan bae iya mengkonon ya mang. Tapi ku mang, ana maning singgawe pikiran mang. Pamaning.
kula kumang ngimpi bae sampe telung bengi kumang mekonon bae mang. Lah senuk mengimpi-ngimpi bae dipikiri bakal wong ngimpi iku kembangane wong turu. Mamang gak pernah mekonon dong, ulah ke masalah papa. Cok ngimpine apa kono? Ngimpine kumang ning karene kumang kula kumang labine ngelang mang. Anak sing ngelang. Lamine kula kumang ana sing nggo mang. Lamine senengku. Ana sing nggo barang kumang wis telung bengi ngipine mangkono bae. Barang enok menyong lamine bagus-bagus. Ya pantes bae wong padha pengen. Nyinawen ora enak kumangan yen bengi bli bisa turu. Bayangane kaya katon bening mata. Katoni kat kamang dolop ku ngerti ngimpikun ku artine apa ku numang. Sebenere manok sing ana wong ngimpiku ana kadang-kadang ana benere kadang-kadang ana sing salah. Benere apa? Benere mung siji. Cuman arti warna ya. Duh, benak lah. Apa sih ya mang? Kula nunggu mang pikiran bae mang. Lamun tah sewengi rong wengi mamang mbut temen. Wis kin mangkene nok yes ya. Masalah impen senok aja elok dipikiri. Sing penting mandong akan wong lanak luru usaha moga-moga oli rejeki oli jaya konon bahay wong watun mah. Amin mah. Tapi kuncak gamang emang dolokku rasa kena beli mang. Cik kaya mamange wong watun bahay. Aduh kamang panginoku beda pisan mang. Beda? Ya beda pasti dengan wong pengantin anyar ya beda. Beda, ci mamang maya. Maksudnya kebeli kaya kan mau-mau kamang. Kasih sayangnya konon. Kasih sayangnya beda mang. Ya bengen mah karena wong masih demenan kasih sayang. Senok aa awas melakunya kesandung. Tapi maka sakin, sakin kan wis. Betik mati belanak mungging beluran becik kudung hati-hati. Masih seneng kulane wong sedulur. Wis jare mamang mah wis aja selalu dipikiri. Mantak kebak wong lamung-lamung konene awake guring. Bro. Iya sih mang. Tapi kumang biasane makang inoku seringe awan bengi SMS mang. Kadang ngarepan babot dipit mang. Dan di pikirannya masih lebak kuun konon. Iya mang, seringnya ku HP-nya ku mati baik. Di hubungannya ku angel mang. Apa ya mang? Duh, maning zaman sekil gara-gara HP. Sehingga di permasalahan ku HP itu. Enak zaman mengen mamang. Orang duwe HP ku laka mengkanan laka mengkene. Mulane anane wong selingkuhan tekane sing HP. Ana wong sing beli bener tekane sing HP. Iku sebab zaman canggih. Wiskin mamang kenen. Jare pendapat mamang mah nokiusku sih aja selalu dipikiri ya. Aja pikiran konon aja mang. Aja pikiran. Ngoder durung meru durung apa usah aja lo dipikiri sih mendalam lah. Nok kurang apa sih? Kurang diperhatiakan barangnya mamang. Justru mamang dewe gak ngerti karena wong masih pengantin anyar masih mampu wangi orang ketumbun mamara om peci kudung hati-hati masih seneng kulane wong seduluran kulane wong seduluran masih mending untuk mangkat pasar belanja-belanja sing enak tuku pakaian maning sing bagus. Iya ya mang, bukan bae kang inone teka ya mang. Tapi ku mang beli enak bae pikirane kulane mang. Ngatur niki enak wana mamang, ora tukar pendapat karo mamang. Mamang kan wis ngupahi pemasuk maning enok, bawa sing haja ilok dipikiri. Banyak kono kene ana mang dolep ana mang petot. Kecuali nek kene dewekan lah kasih kanggo obrolan. Anggur mang digawa memiangan, digawa nonton, digawa dolan gamang kepikiran ngimpi bae ya mang. Ya wis mamang kenen. Kok mamang ngarep ndur panganan ya? Iya mang. Wis sedok aja pikiran.
Oma mengharapkan pasar, luru panganan sing enak-enak.